kunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training ndupa nganggo jaranku ya wae lho sapa wae Prabu Kala Sereng iki menungsane lho kowe sapa takon karo aku putrane Pukulun Bathara Antarada ben ra ana wonge kok aku Sang Hyang Bagong Sang Hyang Bagong apa kowe dewa gedhe tur dawa aja ngawu gawar ngawur sapa kowe Kala Sereng ngapa wae trutusan tekan kene golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku kelakon daup karo Dewara Drupadi iki malinge keparat Strayali binatang September Oktober November menungsa ratanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dia Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sereng lho kowe sapa aku abdine ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki tambanana kalung robyo pancen omongane Pukulun Bathara Antarada iki pancen nyata pusaka tak tucokke Prabu Kala Sereng modar sandangane mau welinge kon nganggo oke iki arep gaya aku begitu metu nganggo sandangan ratu pate piye pawartaane apa wae arep ketobrakan tanggo sik wah kok pas iso pas dian Prabu sapa ya Kala Sereng medal Jawi kumricik suarane Oh, mengke-mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa. Kemricik bareng joget ki ya abot tenan jan. Dian. Ayo iki Prabu Kala Sereng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja pisan-pisan nyebut Prabu Kepakon anu Patokol Bawarsari. Ndi ngiri kadasar. Jujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kala Sereng?
Rawe kembang rawe. Dang dang dung. Edan tenan. Ben awar nekat tenan bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing mepalangi karep aku sanane Girika Dasar rawe rantas malang bakal tak putung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu, wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasereng. Mula sandangane Prabu Kalasereng tak agem. Aku Prabu Kalasereng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Girika Dasar. Kowe sapa? Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasereng tak wenehke apa ora? Ora bakal tak wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Hai. Wah! Nalendra ampuh. Kome mungsuh patih kaya ngono. Kapok ora kowe? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang tak nehi urip ning negara Girika Dasar aku sing agem. Kula semanggaken mlebu kedaton. Patih. Waduh. Patih goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Pathokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya paringipun kados pundi? Iki sapa iki? Kok ana Elsi nang kene. Yen menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi teh? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene dipun cidra Prabu Kalasereng. Nek ngono iki berarti bekase Prabu Kalasereng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kalasereng. Waduh, isih urung tau dijamah. Dereng. Wara Drupadi wonten dawuh Prabu Kalasereng mati. Negara Girika Dasar ingsun ingkang lenggahi. Panjenengan sinten? Prabu Pathokol Bawarsari. Pathokol aja kuwalik ya. Pathokol. Inggih. Nek Prabu Kalasereng wis ora ana terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe patih goblok iki tendiang. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Kabeh bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu? Heeh. Lahir batos, lahir baten. Tobat kula purun sinuwun. Waduh! Teh wonten dawuh. Iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Teh wonten dawuh. Kok ngoso kowe? Dundang kok ngoso ora? Inggih wonten dawuh. Ade? Inggih.
Piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki? Gesing nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, Aduh, Teh. Teh aku tukoke pil kita. Badhe kangge menapa? Aku wis angel, Teh. Inggih. Nek ora dibantu nganggo obat-obatan sampun kados mekaten. Ora Drupadi kowe tresna tenan. Saestu. Lahir batos. Nanging kula nyuwun apa kula gelem dipun dhawuh panjenengan ning njaluk diwayuh. Edan. Are sukune wong bagus ngene iki ya, Teh. Inggih. Bagus apa? Jabure kaya cowek ngono. Aku madake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki kok. Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebarake. Marahe nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? Ingane prejure tak potol iki. Banyu keras. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayuh, sapa sing kudu tak wayuh? Panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Padhe wonten dawuh. Ngadhep kene. Drupadi wonten dawuh aja cedhak-cedhak pate abape mambu. Inggih. Ngestoaken dawuh. Ngene di samping Mas. Mas kula ngenipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggo matok cengele. Piye PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Patok. Ngapusi. Padake aku ora krungu ya. Tapura Teh, tapura. Ora masalah. Teh, wonten dawuh. Kowe tak kongkon negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Wara Drupadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Kowe arep nyentulani rembuking Prabu Pathokal Bawarsari. Heeh. Hah? Dalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat sendika. Dubriksa Drupadi. Wah, jan. Kowe manjinga ning akekku mata kucing. Nggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Marengipun, ayo. Tunjem. Pate kowe. Ditungka. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungka. Inggih, manjing pundi? Kono. Nggonake inggih. Jarikmu keri. Inggih. Semilake inggih. Nyuwun pangapun. Ayune. Wis, mapan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi pate kowe, pate petok pate. Dikongkon klomat-klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe.
Semar kok mlayu-mlayu karo Gareng karo Petruk nggih. Eneng apa? Kula mboten ajeng wadul. Ning lakon iki kasunyatan. Kasunyatan piye? Karang kadempel kerawan Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mboten kanyono-nyono merga dawuhing Begawan Durna ngupaya Dewi Wara Drupadi anggenipun murca. Lah kok rawuh teng Karang Kadempel ngemban dawuhing Begawan Durna. Jarene Wara Drupadi saged timbul teng negara Ngamarta ning kudu ditumbali nyawane Bagong. Lho. Lah terus anak kula Bagong dioyak-oyak kali Ndara kula kekalih. Kula njaluk pengadilan Ndara. Ora gampang. Janaka wonten dawuh. Werkudara. Nggih. Kang endi kowe? Ngupaya Kakang Mbok Wara Drupadi entuk gawe sekedhap malih tumunten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Lho, kok sekedhap malih? Ketemu ora kaliyan lho Mbak Yumu? Inggih dereng nanging syaratipun sampun kelampah. Oh, syarate wis tok lakoni. Sampun. Wis Werkudara. Wis. Syarate apa? Syaratipun inggih menika menapa menika inggih sejatosipun. Ayo Gage, matura karo dulurmu tuwa, syarate apa? Inggih menika kuwanda. Kuwanda? Inggih, kuwandane sapa? Kuwandanipun menapa menika kuwandanipun ge omong. Ora menapa menika menapa diolak-walik. Nggih. Anu Koko Prabu mboten duka. Lho mestine ora yen pancen kuwi dadi syarat kunduring Nyai Prabu. Nyai Wara Drupadi aku ora bakal duka. Kuwandanipun Bagong. Piye? Kuwandanipun Bagong. Kuwandane Bagong Panakawan. Inggih. Terus kowe mau matur wis kelakon, tegese Bagong wis tak pateni. Mboten kula pejahi nyamung nyemplung telenging samudra. Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya to? Nggih. Coba to Janaka aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora, Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna, bapakku. Wis ping pira kowe percaya karo Durna? Ning nyatane ngawuh gawar ngawur ora ana nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane nggono apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Durna pekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging merga gedene kapercayanmu kowe ora tekaning pati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi. Nanging kowe pancen pambudidayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tuntula karo Bagong merga perkara Durna? Ning nganti Bagong iki tekaning mati ana tantrimaning dewa sing sago nyangga sapa? Sing sago nyangga sapa? Wah, lah adik-adikku kok kaya ngono to pikiranmu kok, Dok. Kutung nalarmu ora ngerti kanan pala. Wun. Sapa iki? Kula Patih. Pangreksa praja saking negaring Giri Kadasar. Kula utusanipun Prabu Patokol Bawarsari. Terus karepmu? Dereng kemawon mlebet wonten negari Ngamarta, wonten mriki sampun lenggah priyagung-priyagung. Nata Ndarawati kadange Werdanata ing Ngamarta. Sinuwun. Kula badhe munjuk atur. Kepareng badhe pinanggih kaliyan Sinu Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu, kula badhe ngaturaken utusanipun
Nalindra inggih gadhasar Prabu Pathokol Bawarsari. Sire piye Ratu Gustimu wis ta cekak aos wae? Badhe nglamar Putri Ngamarta. Lho, Putri Ngamarta sapa? Inggih menika badhe dipun wengku garwa naminipun Dewi Janaka lan Dewi Werkudara. Gila, kula arep dilamar gila. Werkudara arep dilamar gila. Wong ki nek kondang, wong ki nek kuncara. Wah, lah jebul sing seneng karo kowe iku ora ming wong wadon. Wong lanang barang seneng. Ya ta, Pedro? Nggih. Ayo ayu ndasmu. Kuwi jenenge sapa sing tumindak ala wahyuning bakal cilaka, sapa sing mbak becik mesti ketitik. Nggih ta sinuwun? Iya. Wis benengke wae. Aku tak ketemu karo Patih mau, tak kandha karo Patih mau nek Janaka saguh dilamar Prabu Pathokol Bawarsari. Koko Prabu. Koko Prabu sampun kados ngaten Koko Prabu kula isin. Kowe duwe isin wae. Kowe duwe isin? Inggih. Yen kowe duwe isin kudune kowe duwe rasa welas asih. Ning kowe koncakan rasa welas asih. Kowe mentolo karo abdimu Bagong. Lah gunane apa kowe duwe isin? Coba aku tak takon karo kowe. Gunane apa kowe duwe isin? Wong kowe tresna asih rasa kamanungsan, kowe dibelani Bagong seprana-sprene wae ora ngrasake dibelani kok. Kowe isih duwe rasa tresna asih ki asihmu nggon ngendi aku tak takon karo kowe. Melek matamu. Wong lanang diwedokke. Ora ana Dewi Werkudara sing ana Raden Werkudara. Saanane waton Werkudara diasmu. Mudar. Wani madunke Werkudara tatane nyawa. Sepelekke. Wah, kon rene Ratu Gustimu. Suweke cangkeme. Jog jeneng suram-suram diwangkana kinggen yen mangos wakang layon dene langkang manise wadanane ra layo kumel kucam ora raut lah pate muga-muga entuk papan sing jembar swarga sing sempit. Raden Werkudara kowe membunuh Patih. Iki Prabu Pathokol Bawarsari Sirnana legane ati. Sayangku. Wah, Raden Werkudara jebul ayu tenan. Ya ampun nganggo kathok seksi, Bang. Kathok ketat meneh. Oh, Raden sing pamungkas. Aku sayang karo kowe. Kowe arep tak gawa ning negaraku ngiri kadasar. Kowe arep tak dhaup. Raden, sayangku, cintaku. Muah, muah, muah. Wah, iki Pathokol Bawarsari dasar kepara nyata. Sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar kepara nyata. Ayune tumpah undung. Dasar asu. Ana lencer kuning. Ana
Tolong sawangan aku sing nandang rindu. Tolong mulia saurna utangku. Kang atiknya. Ayo tak pek bojo sayang. Ayo. Aku lanang. Ora masalah. Aku asih dhisik. Aku lanang gelem wedok gelem. Aku kuwi lanang. Cahidan Patokol Bawur Sari tak pecah siramu. Nyo bejan. Sayang. Wis sapa iki? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Patokol Bawur Sari. Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau. Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha. Raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Kakang Semar. Dipol, aku tuluh ngono. Kakang Semar aku tuluh ngono. Kok ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke. Nggih. Sampeyan kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampeyan iku satriya jagan nganti keberbeken ngumandhangi Ndara Janaka Ndara Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petruk nika. Pun pripun? Aku luput. Kakang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulungono. Prabu Patokol Bawur Sari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa? Janaka apa Werkudara? Aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing libidone dhuwur sapa iki? Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara, aku nek gedene semono kae ngayahi. Repot-repot. Kakang Semar tulungono aku, Kakang. Bareng ilang Janaka karo Werkudara kok malah wujud Betor ngetor bathukmu iki apa? Sinuwun Darawati kok malah melu-melu ya wis ben. Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak penake dhewe kok mentala karo Bagong aku rak ya ora trima to nek nganti mentala karo Bagong. Wong Bagong iki ponokawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati, aku sing ora trima. Garing nendi? Teng mriko. Petruk teng mriko. Kae kon ngajar ratu kae. Lambene kula ora pangling. Ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut. Kan kita orang goblek banget. Ning kowe ra ya kelingan to. Bagong iki mesti mambu solar. Nggih. Lah wong saka kene breng-brengan ngono kok.
Petruk adimu jek urip. Wah, slatak tenan lah. Iki entuk sandangan saka ndi to, Wer? Jangan salah. Kok kamu memanggil aku Wer? Aku raja dari Batavia. Duapure kaya ngene kaya aleman ngingu jenggot barang kok mingu wedhus sing iso manak. Aleman gong ora. Apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek saya sak asyare. Terus Reng, terus. Wah. Ngandel ora. Aku wae terus. Ah iya. Bagong anu gareng nendi? Aduh. Sik ngimpi dadi manten aku sing mati gareng. Ah gareng mau ning ngisormu ya. Heeh, tak walik. Oh tak jeblos-jebloske aspal sak kayange. Reng, tangi Reng. Ah dadi ratu kok. Ndadak mati barang Reng. Ya wis terus ora masalah. Bojone gareng rada lumayan lho, Truk. Ah iya. Dambi nang omah ya. Ya. Ah, plinteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ra jamak-jamak. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, nggih. Bagong, nggih. Sida arep ngepek aku. Sida ngedek. Wah, duel. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopi kok. Mumet sirahku ora. Edan. Lah iki prameswari Ngamarta ya mlebu ning akeh dikopi kok wae. Nek mboten dikopi ora metu. Metu ta? Iya. Kandhane kok. Ame kula ngeten kowe. Aja metu ora. Ayah keten kok. Nek mboten dingatenke ora metu. Iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara napa menika? Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbalekke Ndaiwara Drupadi. Yai Ratu inggih ngatur panuwun Koko Prabu inggih sami-sami. Mrene nek tumindak nganggo petungan ora sak karepe dhewe. Nggih? Yo. Lameng ya. Ayo gek wis. Nendi? Mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Yo Bagong aku njaluk ngapura tiba sepadha-padha. Tak kira neng omahku tenan. Gareng ya sempat-sempate mlayu bali. Anggembok omahe. Bojoku tak pasung tak nang kamar. Aneh-aneh wae.